Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji dan syukur kita kunjakan wonten ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dene wonten ing kalodhangan wekdal dalu punika kula panjenengan sami tasih ginanjar kawilujengan saged nindakaken ibadah salat tarawih, salat witir sesarengan kalajengaken kanthi ngaos sarengan ugi. Mugi-mugi sedaya tindak lampah kula panjenengan sami pikantu ridha saking ngarsa Gusti Allah, pikantu ganjaran ingkang agung. Lan Allah ngreken kula panjenengan sami minangka kawulanipun ingkang bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Sadèrèngipun monggo sarang-sarang kita purwakani kanthi waosan basmalah kita dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sinaoso kawontenan jawah ingkang kados mekaten listrik pejah. Alhamdulillah ing dalu punika kita tasih saged nglajengaken niat sae kula panjenengan sami saperlu nindak-nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati nglajengaken pengaosan kapengker tesih nerangaken bab fadilahipun nindakaken utawi keutamaanipun nindakaken ibadah salat tarawih. Kalau wingi sampun kita aturaken kautamaanipun nindakaken ibadah salat tarawih wonten ing malam ketiga. Tiga nesekan kalau wingi malan. Saniki sekawan nggih. Sekawan. Napa kautamaanipun sing sapa wonge nindakake salat tarawih ana ing malam papat mula ganjarane denreken nggih, denreken kaya dene ganjarane wong maca napa? Kitab Taurat, Zabur, Injil lan ugi Al Quran. Mugi-mugi kemawon estu ibadah kula panjenengan sami wekdal dalu punika estu karekena kados dene tiyang ingkang maos kitab-kitabipun Allah ing sawau ngajeng. Amin ya rabbal alamin. Kita lajengaken bismillahirrahmanirrahim. Wa fil lailatil khamisati atahuwallahu ta'ala mithla man shalla fil masjidil harami wa masjidil madinah wa masjidil aqsa. Nerangaken kautamanipun nindakaken ibadah salat tarawih wonten ing malam kaping gangsal benjang sonten nggih, insyaallah benjang sonten. Lah apa to fadilae nindakake ibadah salat tarawih ana ing malam kaping gangsal wonten ing mriki dipun terangaken fadilahipun tiang menika badhe kaparingan ganjaran kaya dene tiang ingkang nindakaken ibadah salat wonten ing Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah, ugi Masjidil Aqsa wonten ing Palestina. Masya Allah, niku ganjarane kanggo sesuk sore niku insya Allah agung sanget. Nggih. Dadi wong sing nindakake salat tarawih ana ing malam kelima niku ganjarane kaya dene nindakake salat ning Masjidil Haram. Kamangka salat ten Masjidil Haram niku ganjarane den lipetaken pinten? 100.000 nggih. 100.000
niku dipun lipataken ganjarane. Jadi fadilahipun sholat ten Masjidil Haram, Masjid Nabawi lan ugi Masjidil Aqsa niku ganjarane den lipat ganda akan. Masya Allah. Mula tiang-tiang niku do direwangi umroh. Umroh sisan jiko paket kados dene Gus Idam kala wingi menika wonten ing Palestina. Wonten ing Masjidil Aqsa. Lah niku. Niku ganjaranipun ageng sangat. Lah wong kok iso nindakake salat tarawih ana ing malam ke-5 niku ganjarane padha wae nindakake salat ten masjid-masjid niku. Wow, Masya Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami pinaringan sehat wal afiat sehingga benjang saged nindakaken salat tarawih wonten ing malam ingkang kaping gangsal.